Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng rawuh ing pasinaon basa Jawa. Pepanggihan malih kalian kula Nadia minangka guru basa Jawa. Mugi kita tansah pinaringan kesehatan lan tansah jaga protokol kesehatan. Nah, ing video iki kita bakal sinau milih bab anyar. Ananging sadurunge aja lali ya, klik tombol like, comment, and subscribe. Lah ing video iki kita bakal sinau ngenani ragam basa sakjroning teks lakon. Ananging sadurunge kita ninaoni luwih dhisik teks lakon. Apa to teks lakon kuwi? Nah, sakjroning pagelaran lakon kuwi bisa dadi salah sawijining sarana ngegulang moral kang cocok lan trep. Amarga tuntunan lan ulangan ing pagelaran lakon kuwi ora duweni sifat doktriner utawa sifat kang meksa, ananging kanthi lumantar nonton, ngrungokake lan ngrasakake pagelaran lakon kasebut, wewarah utawa pesan moral kuwi bisa rumesep lan kajiwaraga. Mestine luwih akeh ya wewarah kang bisa didudut awit ing basa Jawa kuwi ana unggah-ungguh kang nuntun manungsa supaya tumindak netepi tata lan krama. Lumantar lakon kita bisa ngatonake lan ngetokake rasa pangrasa, antuk wawasan anyar, yaiku ngenani bab paugeran lan pranatan sing gumathok, banjur bisa ngudarake kaweruh bab tata cara ngudari perkara kanthi maneka cara. Nah iki kade lan indikator sakjroning pasinaon teks drama atau teks lakon bisa sampean waca dhewe ya. Iki langsung wae pangertenane drama utawa lakon, yaiku sawijining teks dialog kang ngandharake lelakone manungsa utawa kahanan tertentu. Drama iki biasanya digelar sadurunge panyuluhan utawa ceramah. Sabanjure para rawuh kuwi diajak diskusi ngenani tema utawa isine drama. Digathukake karo kasunyatan lan pranatan sing lumaku. Jenis drama kuwi ana drama modern lan ana drama tradisional. Yen drama modern kuwi tujuane menehi pendidikan tumrap masyarakat lan duweni tema panguripan ing padinan. Amarga temane panguripan ing padinan, mula biasane kostum uga bahasane nganggo basa padinan. Dene drama tradisional kuwi drama khayalan kang nyritakake kasektenane sawijining paraga. Jadi iki mokal kedadean ning kehidupan sehari-hari. Hak ceritane mau khayalan. Nah iki biasane tuladhane drama tradisional kaya ludruk, ketoprak. Nah, mula kostume ya ngono, ora kaya klamben sabendinan, nanging ana kostum tertentu. Mergo drama kuwi kalebu karya sastra nggih. Mula kuwi duweni unsur intrinsik lan unsur ekstrinsik. Nah, iki sing dibahas dhisik ngenani unsur intrinsik, yaiku ana tema, gagasan utamane, paraga kuwi pawongane dene pamaragan, ana atake paraga. Nah, iki ing bab sadurunge Bu Nadia wis jelasake ya unsur intrinsiku sing kaya apa. Nah, padha ya. Nah ya, ana alur, urutane cerita, setting, waktu, panggonan, kahanane cerita, banjur pepeling. Mesti ana amanat. Banjur ana unsur esensi, yaiku unsur kang ana ing sanjabane drama. Nah, iki umpamane faktor sosial politik nalika naskah drama diciptakake. Faktor ekonomi, faktor lingkungan, pangripta, lan sapanunggalane. Mlebu ning struktur teks lakon. Ya iki urut-urutane ana jejer. Kuwi perangan wiwitane cerita kanggo nepangake tokoh, terus suasanane piye, terus awal mulane cerita kasebut. Nah, banjur ana pasulayan, kuwi dumadine perkara kang kudu diadepi. Mulai konflik nggih. Banjur pangudari perkara. Nah, iki cara mungkasi perkara ni dadi pungkasan karampungane pasulayan utawa dredah. Nggih, paham ya?
Banjur kita sinau ngenani titikane basa lisan. Nah, mergo drama. Wujude drama iku sing kepiye yo? Apa tah berupa gancaran, paragraf? Apa tah arupa dialog? Ya, mesti arupa dialog ya, Cah. Nah, dialog basa Jawane kuwi antawacana. Ya, iki antawacana kuwi caturane para tokoh utawa paraga sajroning adegan. Amarga antawacana iki teks lakon iku mujudake teks tulis kang arep diucapake kanthi lisan, mula titikane antawacana uga padha karo titikane basa lisan. Dadi basa lisane iki arupa antawacana. Kepiye wujude antawacana? Lah iki Cah, wujude antawacana iku ana jenenge terus titik 2. Dadi dialog langsung kuwi lho, sing diarani antawacana. Nah, titikan basa lisan sajroning teks lakon, nah sepisanan yaiku ana guneman utawa caturan kanthi adu arep utawa kanthi langsung. Lah dari ning kene sesuk-esuk awake dhewe ana ulangan basa Jawa, kuwi sedia apa durung, Cah? Nah, kirine Mbak jawab, jelas, wis dadi saka wingi-wingi. Nah, iki analisise saka kene nuduhake yen Joko lan Riri lagi nindakake pacelaton kanthi adu arep utawa langsung. Dadi tatap muka nggih. Lanjut nih. Keloro ya. Titikane basa iku ukarane ora kaiket parama sastra. Dadi ora kaiket aturan. Radane ning kene kok ora dadi no, tak yo ngono to. Nah, padahal tulodo iku nuduhake ragam lisan ora nggatekake parama sastra. Yen ukur iku diowahi manut tatanane. Nah, iki kan jane kena ngopo kowe ora gladi. Lah sebenere kan ngono ana jejere waseso lesane ngono to. Ananging ning kene disingkat ora manut parama sastra, ora nganut tatanan sehingga disingkat kok ora dadi no. Tak yo ngono to, Cah. Paham ya? Nanging masuk disingkat-singkat ini kok wong-wong yo padha ngerti artine apa nggih. Nah iki. Dadi ora kaiket parama sastra. Katelu, ukara kerep ora genep gramatikal. Nah, iki tuladane yo ora piye-piye yen aku iso tak garap. Yo senajan kang bijine elek kuwi kowe ning aku kabeh iki apa ya? Ora ya panggah kancamu cedak. Nah, ning kene, nah iki ana sing dikandeli ra piye-piye ning. Lah iki kan sebenarnya ora kepiye-piye. Dadi disingkat ra piye-piye. Banjur iki nanging, sing bener nanging di owahi dadi ning. Nah iki di ora genep gramatikale. Banjur sing kepapat ana pangatrapane kasengkuyung intonasi, praupanan, swasana. Gila jenenge drama ya kabeh melu. Dadi intonasi, wirasa, wiraga. Nah iki melu. Barmangan apa lho kowe? Embuh to, wahaha karo mlayu. Nah tembung sakjroning tandha kurung nuduhake tulodo pangatrapane pacelatonan kanthi nindakake mlayu. Jadi kudu dipraktekne karo ngomong baru ngono mlayu. Lah paling pungkasan ya iku kaiket dening panggonan lan wektu. Kaiket dening panggonan lan wektu. Indah tuladane aku wis dadi kok ya muga wae soalé gampang ben bijiku iso oleh apik menawa kowe piye no. Aku ora dadi guneman antara lan sarna dumadi ing panggonan wektu sing padha. Ya. Paham ya kuwi titikane. Nah, cukup semene sinau lakon. Atur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.